Al-hikayatu ta cerita asaminatu kang kaping 8 wal isruna lan 20 iku fil hifdi ing dalem nerangake ngreksa iku fil hifdi dalem nerangake ngreksa antaghayyurul qalbi saking dadi owahe atine antaghayyurul qalbi syekhi saking dadi owahe atine gurune. Haka nyeritakake sapa Syekh Tajuddin bin Athaillah radhiyallahu anhu anasason sak temene awa-awaan minal fuqaha'i saking pira-pira ahli fikih iku dakhala manjing sapa Sahson ala sayyidi ngatasé bendara ingsun Asy-Syaikh Abil Abbas Al-Mursi rupane Syekh Abil Abbas Al-Mursi radhiyallahu taala anhu wa utawi Syekh Abil Abbas Al-Mursi iku yudarisu mulangi sapa Abil Abbas al-ilma ing ilmu fi Iskandaria ta ing dalem kota Iskandaria. Pasara mongko dadi sapa Sahson iku yuzahimu nyangkal sapa Sahson fit takriri ing dalem netepake fa'azama mongko nejo alai ngatasé Sahson sapa Syekh Faqarrara mongko netepake sapa Abil Abbas Al-Mursi Fara'a mongko ningali sapa Sahson nafsu ing awak dhewe Sahson ala syekhi ngalahake gurune faqala nuli ngucap lahu maring Sahson sapa Syekh Ukhruj metuwa sira ya mamkutu he wong kang den sengiti fa akhraju mongko ngetokake sapa pira-pira santri hu ing Sahson Fasoliba mongko didedel apa jami oma sakabehane perkara lahu kang iku duwe Sahson minal Qur'ani saking Qur'an wal ilmi lan ilmu wasara lan dadi sapa Sahson iku dairan wong kang mider fi aziqatil Madinati ing dalam dalan cileke kota Kulo mentawi saben-saben wong ro'a kang weruh sapa men hu ing Sahson iku yamkutu sengit sapa men hu ing Sahson Fadalu mongko nuduhake sapa menungsa hu ing Sahson
ala saidi ngatasé bendera ingsun ala saidi ngatasé bendera ingsun yakut al arsy ya rupane yakut al arsy radhiyallahu an fa sufi'a mongko tinjaluki tulung sapa yakut fa sufi'a mongko tinjaluki tulung sapa yakut fi ing dalem sahson fi ing dalem sahson inda Syekh Abil Abbas Al-Mursi ing dalem sandinge Syekh Abil Abbas Al-Mursi radhiyallahu anhu faqala anu ngendika sapa Abil Abbas Al-Mursi qad radatna temen wis balekake sapa ingsun qad radatna temen wis balekake sapa ingsun alai ngatasé sahson alai ngatasé sahson Al-Fatihah ta ing Fatihah wal muawwidatain lan muawwidatain wal muawwidataini lan muawwidataini liya salya supaya salat sapa sahson bima kelawan Fatihah wal muawwidataini bima kelawan Fatihah wal muawwidataini muawwidataini surat apa? Muawwidatain surat apa? Nanti hah? Surat Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbin nas sama Qul a'udzu birabbil falak. Itu dua surat itu namanya surat muawwidatain karena ada a'udzune. Qul a'udzu birabbil falak sama Qul a'udzu birabbin nas. Wa kana lan ana sapa sahson eko kot hafidho temen apal sapa sahson Al-Qur'ana ing Qur'an wa samaniyata asyara lan 18 wa samaniyata asyara lan 18 apane kitaban kitabe fil ilmi dalam mertelake ilmu Wilami dalam matalake ilmu walam yazal lan ora gingsir-gingsir sapa sahson walam yazal lan ora gingsir sapa sahson iku masluban wong kang den dedel ila amata sehingga yen toh mati sapa sahson Bismillahirrahmanirrahim ayat yang ke-28 membahas tentang menjaga jangan sampai sampean menyinggung gurune sampean dhewe. Ada seseorang yang carane kuwi pas nalika terjadi pertemuan ahli fikih Syekh Abil Abbas Al-Mursi pas nenggon pertemuan ahli fikih kuwi ana wong sing nyangkal. Lah mungkin nyangkale itu karena dia niatnya mempermalukan gurune. Niatnya iki meh ngising-ngising ke gurune. Lah terus karo gurune yaiku Abil Abbas Al-Mursi iku langsung disabda ukhruj ya mamkut weh metu kowe wong sing disengiti. Setelah itu semua hafalan yang dimiliki oleh santri itu semuanya hilang. Padahal santri kuwi mone apal Quran terus apal 18 kitab. Saanalika ilang gara-gara menyinggung gurune. Lah iki nyamarine lek sampean kok ngasih gawe jengkel gurune sampean kuwi nyamarine iki. Kenapa kok santri diajari takdim karo gurune, diajari sopan santun karo gurune? Karena lek gurune kok ngasih jengkel, ilmune sampean mengko ora dadi apa-apa mengko. Ilmune sampean tidak ada manfaatnya sama sekali. Ya mungkin wae sampean ora kelangan apalan koyo ning cerita iki. Lek ning kene kan
Bahkan dhek apal Quran karo apal 18 kitab. Kuwi ilang kabeh gara-gara gawe jengkel mangkel atine gurune. Ya mungkin sampean ora ilang, tapi delalah ilmune ra manfaat. Jenenge ilmune ra manfaat kuwi delalah sampean ora kanggo. Ora ana rene ra ana sing gelem nganggokke. Lah iku kan nyamarine nek ana santri kok wani karo gurune iki nyamarine seperti itu. Nyamarine merake ilmune ra manfaat. Makane santri niku sing pertama yo diajari takdim karo gurune, lek ana gurune diajeni. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syekhu utawi syekh al-imam kang dadi imam al-ajalu kang agung Syamsul alimati kang dadi srengenge pira-pira imam. Syamsul alimati kang dadi srengenge pira-pira imam al-Hulwani ya Syekh al-Hulwani. Iku kot ana temen ana sapa Syekh iku kharaja miyas sapa Syekh iku kharaja miyas sapa Syekh min Bukhara saking tanah Bukhara. Min Bukhara saking tanah Bukhara. Wa sakana lan manggon sapa Syekh. Wa sakana lan manggon sapa Syekh fi ba'dil qura ing dalem sebagiane pira-pira desa. Fi ba'dil qura ing dalem sebagiane pira-pira desa. Ayaman ing dalem pira-pira dina ayaman ing dalem pira-pira dina bihadisatin kelawan sebab perkara kang anyar teka. Bihadisatin kelawan sebab perkara kang anyar teka. Waqa'at kang tumiba apa hadisah. Waqa'at kang tumiba apa hadisah. Waqat zarat lan temen sowan. Waqat zarat lan temen sowan hu ing Syekh sapa dalam itu pira-pira santrine Syekh. Sapa dalam itu pira-pira santrine Syekh. Ghairu Syekhi Imamil Qadi Abi Bakr Azarnuji saliyane Syekh Imam Qadi Abi Bakar Azarnuji. Pangkolan nuli ngendika sapa Syekh lahu maring Azarnuji hina laki ing dalam nalikane ketemu sapa Syekh ho ing Azarnuji. Lima zakrana apa lam tazur ora sowan sapa sira ni ing ingsun. Pakolane ngucap sapa Azarnuji kuntu sak temene ingsun iku mashulan wong kang ketunggul bihidmati kelawan ngladenene ingsun alwalidati ing ibu kala ngendika sapa Syekh turjaku din paringi rezeki sapa sira alumra ing umur wala turjaku lan ora diparingi rezeki sapa sira ora ana kodarsi ing baguse belajar. Wa kana lan ana sapa Azarnuji iku kadhalika kaya mengkono-mengkono turzaku al umra. Fa inna mongko sak temene Azarnuji iku kana ana sapa Azarnuji iku yaskunu manggon sapa Azarnuji fi aksari awqati ing dalem luwih akeh-akehe waktune Azarnuji fil qura ing dalam desa cilik walam yantadim lan ora runtut lahu kedue Azarnuji apa ada rasul belajar li ana talibina karena sak temene pira-pira santri
li'ana talibina kelawan sak temene pira-pira santri kasih Roma kelawan akeh banget eko yo jadu den temu sapa at-talibin fil buldani ing dalem pira-pira kutha dunal qura dudu desa cilik. Kisah yang kedua iki dari kisah Syekh Azhar Nuji. Suatu ketika murid-murid Syekh Al-Hulwani ya sing dadi gurune kuwi Syekh Al-Hulwani kuwi murid-muride do sowan kabeh ning nggon Syekh Al-Hulwani kecuali satu sapa Syekh Azhar Nuji. Lah basan ditakoki, lah sampean kok ora sowan ning nggonku ki ning apa? Oh, kula mboten sowan jenengan merga sibuk ngladeni ibu. Lah terus jarene Syekh Al-Hulwani ngendika ngene, sampean kok bakale dikei rezeki umur, maksudnya umure dawa, tapi sampean ora dikei rezeki belajar. Artinya apa? Artinya senajan sampean umure dawa tapi umure kuwi ora kanggo belajar. Akhirnya piye? Kejadian temenan. Syekh Azhar Nuji yo umure dawa tapi ora iso nyantri, ora iso ngaji. Iku gara-gara perkataane gurune. Makane perkataane gurune iki kadang ki nyamari, makane sampean ngati-ngati. Ngati-ngati jangan sampai menyakiti atine gurune sampean. Engko ndak samar le kadang ora ndongake kan. Iki ora ndongake iki. Ora yur ndonga Allahumma ngene iki ora. Tapi mau ngucap tok. Nah, ada seorang kiai dari Jepara. Ana kiai sing saka Jepara. Kuwi ngelekke wong salat. Wonge dilekke wangele ra karuan. Terus kiai kuwi ngucap ngene. Yuk ngucap biasa tok. Ora ndongake ra apa. Wong dikon salat kok wangel meneh kaya wong edan. Padahal ucapane mung ngono tok. Ning dikon salat kok angel kaya wong edan. Sak nalika wonge kuwi langsung dadi wong edan. Sak nalika kowe. Padahal ora ndonga ora apa kan. Kok kaya wong edan kowe dikon salat ora gelem. Mesti lek wong edan kan memang ora kon salat kan. Mosok wong edan kang kon salat kan ora kan. Lha langsung sak nalika langsung dadi edan. Padahal ora ndonga ora apa, ora yur Allahumma ora. Yo ngomong biasa tok. Tapi omongane kiai, omongane ulama kuwi kadang mandi. Lah makane sampean ngati-ngati lek ning ngarep gurune sampean kuwi sing apik. Nek sampean kok wis lulus dari sini, yo aja lali paling tidak pas bodo sampean sowan rene. Sampean lek bodo sowan rene, Bro. Temenan. Ora sowan rene wis meneng bodo sampean salaman karo abi ngono wae wis. Iki syukur-syukur sampean gelem ning guru-guru liyane barang. Tapi lek ning kene rak dadi tradisi ya. Bodo ning abi we ana sing teko ana sing ora kan. Ya sih. Sampeyan ana sing teko ana sing ora sih. Lek wong tuane sampean ngejek yo sampean teko. Lah sok ben kan sampean lek bar lulus kok kene kan wis iso numpak motor dhewe kan. Lah kuwi aja lali sampean bodo meh dolan nandi wae. Sing penting sampean didhisikke gurune sampean kuwi. Sampean meh dolan nandi wae ora masalah, tapi aja lali gurune sampean ki disowani. Minimal setiap bodo. Lek iso yo lek sampean meh perlu apa ngono sowan.
butuh apa ngono sowan, ndak apa-apa, njaluk donga. Sowan ning abi njaluk donga, bi kula gadah hajat ngeten. Ya ora apa-apa. Iku malah lebih bagus malahan. Syukur-syukur ning guru-guru liyane kaya sing cedak-cedak, kaya misale Pak Afi, Pak Yus, barang sampean rene kan sekalian kan. Sekalian ning Pak Afi, sekalian ning Pak Yus. Mau rene ning abi tok yo ora apa-apa sih. Intine kan ning abi. Tapi yo palang sekalian. Sing cedak meneh sapa kene? Guru Al-Munawir. Pak Rifai. Terus sapa? Lek sampean urung tekan kelas dhuwur yo ora kenal Pak Sopan, Pak Din bareng ra. Kayo wis termasuk sepuh ning kene. Kayo meyo cedak kene. Bismillahirrahmanirrahim. Ahikayatu tawi cerita. Atasi atu kang kaping 9 wal isruna lan 20. Wal isruna lan 20. Eko fi husnul khuluqis syekhi. Ing dalam nerangake baguse pekertine guru. Eko fi husnul khuluqis syekhi dalam nerangake baguse pekertine guru. Ma'atil midhi. Ing dalam sartane santrine syekh. Ma'atil midhi dalam sartane santrine syekh. Matil midin dalam sartane santrine syekh. Kana ono sapa ba'dul masaya sebagiane pira-pira guru. Sapa ba'dul masaya sebagiane pira-pira guru. Lahu iku kedue ba'dul masaya. Lahu iku kedue ba'dul masaya muridun utawi santri. Muridun utawi santri dak akan ngundang sapa murid ing syekh. Dak kang ngundang sapa murid ing syekh ila beti maring omahe murid. Ila beti maring omahe murid. Bacaan nuli dugeni. Bacaan nuli dugeni sapa syekh gurune. Palama wasala mongko dalem nalikane tumeka sapa syekh. Palama wasala mongko dalem nalikane tumeka sapa syekh ila tahti babil muridi. Maring ngisore lawange murid. Ila tahti babil muridi maring ngisore lawange murid. Kala ngendika lahu maring syekh sapa muridu murid. Ana utawi ingsun iku mada auto ora ngundang sapa ingsun. Iku mada auto ora ngundang sapa ingsun ka ing panjenengan. Faraja mongko beli sapa syekh gurune. Palama bauta mongko dalem nalikane adoh sapa syekh. Palama bauta mongko dalem nalikane adoh sapa syekh kalilan kelawan sithik. Da mongko ngundang sapa murid. Ing syekh. Warajaan oleh beli sapa syekh. Palama wasala mongko dalem nalikane tumeka sapa syekh. Palama wasala mongko dalem nalikane tumeka sapa syekh. Ilal babi maring lawang kola mongko ngucap sapa murid mada auto orang ngundang sapa ingsun ka ing panjenengan. Farajaan oleh bali sapa syekh wa kadalan mengkono-mengkono sak teruse. Wa kadalan kaya mengkono-mengkono sak teruse. Amila nglakoni sapa murid mau ing dalem sartane syekh ila arba'in maring papat. Ahom si maratan utawa 5 pira-pira ambalan.
khamsi maratin tawa 5 pira-pira ambalan. Suma akbala nuli madhep sapa murid. Suma akbala nuli madhep sapa murid alai ngatasé Syekh. Warohabala nyambut sapa murid. Warohabala nyambut sapa murid bi kelawan Syekh. Wa talabala nyupre sapa murid. Wa talabala nyupre sapa murid minhu saking Syekh. Al afwa ing pangapura. Al afwa ing pangapura. Wa qala lan ngucap sapa murid. Wa qala lan ngucap sapa murid lahu maring Syekh. Ma utawi suwiji-wiji kang agung. Ma utawi suwiji-wiji kang agung. Iku ado maka gawa oleh ngagungake apa ma ing panjenengan. Iku ado maka gawa oleh ngagungake apa ma ing panjenengan min syekhin saking guru. Faqala nuli ngucap lahu maring murid sapa Syekhu Syekh. Aduh ing apa alqaitu nglakoni apik sapa ingsun. Alqaitu nglakoni apik sapa ingsun. Tegese manda ing apa fa'altu agawe sapa ingsun. Fa'altu agawe sapa ingsun. Ada baleni sapa wong na ing ingsun ela tahallaqtu kejaba gawe pakerti sapa ingsun. Ela tahallaqtu kejaba gawe pakerti sapa ingsun bikhuluken kelawan pakerti. Bikhuluken kelawan pakerti min akhlaqil kalbi saking pira-pira pakertine asu. Min akhlaqil kalbi saking pira-pira pakertine asu. Idza ta'autu ing dalam nalikane ngundang sapa sira. Idza ta'auta ing dalam nalikane ngundang sapa sira hu ing al kalbi. Ja'a mongko teka sapa al kalbi. Ja'a mongko teka apa al kalbi. Wa idza taratta lan ing dalam nalikane nolak sapa sira. Wa idza taratta lan dalam nalikane nolak sapa sira hu ing al kalbi. Hu ing al kalbi roha mongko lunga sapa al kalbi. Roha mongko lunga apa al kalbi. Roha mongko lunga apa al kalbi. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat yang terakhir menerangkan tentang bagusnya pekerti gurune kepada muridnya. Jadi ana murid sing neng kono ngundang gurune diundang. Terus pas gurune teko, rak sido. Terus gurune balik meneh. Bar balik diundang meneh. Rak sido, pas teko rak sido meneh. Ngono ngasih ping 5. Ngono ngasih ping 5. Kira-kira lek ana kaya ngono gurune jengkel apa ora? Pantes jengkel apa ora? Pantes ra. Wong ngundang ora niat ngene. Ngundang megatan wis ditekani malah diusir, malah rak sida. Ngono ngundang meneh, ora sida meneh, ngundang meneh, ora sida meneh. Lah, ternyata gurune itu sedang mempraktekkan akhlake. Lek ning kene akhlake asu, lek ning kene. Lek ning kene nganggo ilmu anjing berarti ya. Nganggo ilmu anjing. Kan ana ilmu apa? Ilmu tai. Ngerti ilmu tai ora sampean? Hah? Ora, ilmu tai kuwi meskipun di bawah tapi tidak ada yang berani menginjak. Kuwi ilmu tai. Ora tak krungu sampean. Tai kan ngono sih. Tai senajan bentuke kaya ngono, senajan tapi kan ora ana wong sing gelem ngidek-ngidek. Lah. Lek ning kene nganggo ilmu anjing. Ilmu anjing kuwi lek asu lek dicelokke yo
maring. Bareng ono dusir, ya wis lunga. Coloke meneh maring meneh, dusir meneh lunga meneh. Tapi aslinya ra itu, aslinya gurune kuwi sedang mempraktekkan akhlake Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika piye? Kanjeng Nabi ngendika nek sampean dundang tangga yo teko. Kan ada kan? Ada hadis kuwi kan, nek sampean dundang tanggane yo teko, lek tanggane duwe hajat yo dipenuhi. Lek tanggane duwe kebutuhan yo ditekani. Nek sampean tanggane undang-undang slametan kuwi lho, undang-undang slametan utawa limahan kuwi yo salah satu hake tetangga kuwi nek tanggane duwe hajat yo sampean wajib nekani. Lah asline mung iku tok. Asline sang guru kuwi mempraktekkan akhlake Kanjeng Nabi. Lah kok wong dene bar teko kok terus diusir, ya wis. Sementing wis nyontoh Kanjeng Nabi. Lah itu kan sulit kan. Akhlak yang seperti itu kan sulit. Wow, alam bis.